ya dikandang ya. Mas Imam dikandang terus. Nah, Bapak tadi malam di Seragen itu kita memberi contoh bahwa wong lungguh ning kursi kuwi atine pikirane siji karo wong lesehan. Nggih mboten? Aja meneh kok kuwi. Kowe nganggo jilbab karo ora wis siji wae rasane. Nek jenengan ora nganggo jilbab yo mlaku ning pasar ra penak. Nggih. Mboten penak to. Apa meneh kok ning kaosan. Lah mboten penak to. Lungguh nggih ngoten, lungguh ten kursi mriku niku. Kali senengan niku enaknya ten iki bae mriku. Bae wis ana payone lungguh ning kursi ganjarane sithik, ya. Jenengan ganjarane kae mungkin kiri ya to. Nah, karena ora kesugih sithik ra apa gitu. Kan ya iki mek dienggo contoh Pak. Dadi nek kula niku nek ngomong teng panggung itu niku kudu ngeten iki kula. Aku ora iso sila ngene njur ngomong ora iso. Nek sila ngeten iki gak boleh. Gimana? Berani karena pikirannya tidak perlu kerja keras. Nek kepingin bener omongannya, kudu ngene iki. Duduk tahiyat. Gegere dedeg. Atine ombo, pikirannya syarafe pas. Jadi ngomong apa-apa insyaallah luwih landhep, ngoten nggih. Nek ora percaya jajal aku kok ngomong kaya iki mau. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba. Dia percaya lagi. Coba ya. Jadi aja diremehke ketoke soal lungguh kuwi penting banget. Sapa percaya sama Ustaz nang kami? Innallaha wa malaikatahu yusholluna. Yes. Maka sholat itu diatur sama Allah. Ngadeg. Ikine orang ini Allahu Akbar. Ini karena itu berhubungan dengan struktur atau tatanan pikiran, urat saraf dan hati. Allahu Akbar. Nek pancen wis bungkuk wis ora masalah. Ini nek isih mau ya Allahu Akbar tetep. Nek Kanjeng Nabi niki jempolnya iki ten ngisor kuping. Allahu Akbar. Nah, niki ngeten apa monggo. Rasa kerengan. Kayak kurang maju. Malaikat nggo garisan lho kuwi. Ning iki kan mung dienggo ngepaske. Di bawah telinga. Kaya nek kasiyat niku ngeten iki. Menciptakan nek ngeten iki pinten huruf apa, Mas? Nek Arab huruf apa? Angka berapa? Sret. Berapa? 3. Terus sing bunder angka pira? 5. Jadi menciptakan angka 53. Mulane kula niku lahirnya 1953 nggih. Iku terus sembarangan. Gatuk-gatuk kuno dan puas ngono to. Oh, ora ono sing ngalem lha alhamdulillah. Nah, ini pun ngene ya monggo, ngene banget ya monggo ya aja demonstratif. Ora apa-apa, ora masalah, bukan itu. Karena sholat itu fisik penting, tapi yang lebih penting dari fisik adalah hati dan rohaninya. Nanti setelah Mbak Fia nyanyi 2-3 lagu dengan ibu-ibu nanti saya teruskan soal gerak badan sholat kok kaya ngono juga kaya ngono tak cicil siji itu. Doni niki tatuan. Di Doni. Niku ora berarti nek klambine lengen dawa niku ahli ora yo nutupi tato niku. Niku sak awak niku sak sembarangnya ditato. Wah. Ning gurune ora ketok ning umur iki tato kabeh. Dadi kuwi katoke-katokan jane tato niku. Ngene iki. Aku iki ngopo lho tatoan semono kae iki. Nah, aku takon nek tatoan tangan njur wudu sah apa mboten, Bapak? Sah. Ana sing ngomong ora sah. Ah terus piye nek ora sah iki sepanjang hidup dikelintek ra iso. Digosok nganggo
Nah, terus piye? Nek rasa berarti akhirnya di Jakarta orang yang punya tato akhirnya rasolat. Rasa respect rasolat. Kalau jamaah lah aku tatoan malah dua alasan rasolat. Nah, saya tanya sekali lagi, sah apa tidak? Bu? Tenang. Lagu toh? Sah mboten, Bu? Wis ngene wis. Kuncine golek ilmune wudu ngene. Wudu itu peristiwa jasmani apa peristiwa rohani? Kuwi bab awakmu apa bab atimu ngono wae? Dua-duanya. Dua-duanya dengan batas masing-masing. Oke, ada yang bilang jasmani, ada yang bilang rohani, ada yang bilang dua-duanya. Oke, ngoten. Jadi wudu niku lak mriki nggih. Kemusik biasanya mriki njur jantung niki kabeh disapi nggih. Njur tangan, njur dari rambut, kepala dan telinga. Berarti yang kita bersihin itu telinganya apa pendengarannya? Ayo aku takon. Mripatmu kok usapi nganggo wudu niki sing diresiki iki mripatmu kok caramu ndelok urip. Nek kelihitane dadi nek wudu kudu kok jembang. Ada wudu kan merem toh. Berarti mripatnya ora kena banyu toh, Bu? Ayo aku takon. Mencuci mata dalam wudu itu mencuci jasad matanya apa mencuci penglihatannya, akhlak penglihatannya, akhlaknya. Kalau yang dicuci telinga, yang dicuci itu kupingnya kok pendengarannya, jelas ya? Oke. Kalau yang dicuci tangannya itu tangannya apa kelakuannya? Kelakuan. Terus ya? Wis dadi wudu ki peristiwa jasad apa peristiwa rohani? Ah, wis rohani pun berat. Neng orang jalur rohani itu ada ora wudu. Wis penting atiku. Yo aja ngono kuwi tetep kok wudune. Contohnya ngeten, Bu. Ibu-ibu ajeng jamaah ten masjid niku mun kula ngomong berkali-kali. Bosen iki penonton di TV bosen. Ini ora apa-apa niki lho tahu. Mengabdi kepada Pak Nafi Budianto yang mengundang kita. Ya. Nanti dia akan menunjukkan vokalnya yang bagaikan muri pos-pos. Mun saya buang angin. Wis ajeng jamaah buang angin. Nyun sewu cara Jawane. Mboten mau mboten saru nggih. Wis terang-terangan bae nutut mboten mau nggih. Basa ora ana to basane. Nek mangan dahar, do ning nek ngentut. Nek Madura medunten. Wis ngentut ngono nggih. Sing ngentut napa niku? Mrikune, nggih? Nggih. Berarti sing kotor napa nih? Nggih sing ngentut niku. Ning sing diwudoni napa nih? Raine karo ngentut kok. Lah mboten to? Berarti wudu itu peristiwa membersihkan badan apa membersihkan hati dan pikiran? Membersihkan akhlak. Jadi saiki takon, nek tatoan berarti sapa? Sapa ora wong kudu dudu pembersihan badan. Nek pembersihan badan kowe ngentut sing kok wudune kene sih. Nggih mboten? Nganggo logika ya. Nganggo logika. Apa sebabnya mergo nek jenengan ngentut, monggo sing ngentut tak bagian mriku nggih Bu nggih. Pengajian enak-enak mulu-mulu tut. Yen isin ta Bu? Nek isin sing ditutupi napa? Raine, monggo raine melu ngentut mboten. Aja salah lho ya. Demi kejujuran yang melakukan yang harus ditutupi. Tut. Nah, itu raine sing ditutupi mergo ngentut kuwi bab martabat. Jadi yang dibersihkan dalam wudu itu adalah martabat ajining menungso. Cepat Ibu nggih. Jadi tatuan apa ya? Ning nek iso ya diklinthek. Dan nek ora iso diklinthek piye meneh wong wis kadung tatuan. Ngoten nggih. Niku aja GR kowe. Rumangsamu pimpinan Kiai Kanjeng iki ana tato Hitler ning tangane. Nggih Pak nggih. Iki
tentangannya nih kan, ini Hitler ini malah. Wes tato Hitler bisa. Kalau sosok malaikat mengkira apa maksudmu? Hitler gore ini. Nah gitu. Kuya. Kok ketoke halus kan ngono kuwi. Iki jane iki bener apa tato? Gitu Bu ya. Oke. Jadi saiki wong urip iki janjane sing luwih penting ki awake apa atine? Kowe rabi ki sing penting awake apa atine? Ya awake ya penting. Nek awak iso awet ora? Ayu iso awet ora? Ganteng iso awet ora? Kekuatan iso awet ora? Ora. Nek jasad ora awet, makanya kita nikahi rohaninya dunia akhirat. Nek awake tekan akhirat ora? Ora memang kuburan gimana? Tapi jiwa kita, sukma kita yang akan sampai ke akhirat. Maka hidup itu ojo kokean nyawang barang sing ketok. Kudu iso goleki barang sing ora ketok. Ngono lho. Ojo langsung ngelek nek kowe nonton TV karo maca koran sebab kuwi ning ambune entut. Kok ambune entut? Sik nek kowe maca koran isinya koran sama dengan ambune entut pamane ya. Kowe kudu takon sapa sing entut? Sapa sing ngomong ngono kuwi, ngono ya? Kok ngomong ngono kuwi can karep apa dikongkon? Nek dikongkon sapa sing ngomong ngono kuwi? Sapa sing ngomong entut? Bener ya? Nomor 3. Kok saiki lek entut kok ora sesuk kok wingi? Jadi kowe maca sak kalimat di koran di media massa itu harus punya filter dan kritis untuk mempertanyakan itu. Kok ambune kaya ngono mangan apa kuwi sing entut? Sekarang ini untuk berselingkuhan menjelang 9 Juli. Terus nek kowe langsung kok elek berarti kowe mengkeracunan. Tot mulane kabeh kudu didoleki apa isine sak tengane ngoten nggih. Oke, wis saiki ben ora ngomong. Ibu-ibu sekarang bapak-bapak istirahat. Ibu-ibu khusus dengan Mbak Fia. Mbak Fia nyanyi atau ngomong atau dialog monggo langsung lawan ibu ajeng nyanyi bareng Mbak Fia monggo Mas. Nek upama Mbak Fia bikin nyanyi itu nyanyi apa? Bu? Selamat. Apa? Watan Jokosa. Oh, saya pengen ya, belum pernah. Ya Ibu, nyanyi lagu apa ya Bu? Apa balet saya? Debus. Debus. Imanku kadang-kadang suka menyakitkan. Ibu nyanyi lagu apa Bu kalau nyanyi? Kalau ngomong jangan ya, saya nggak bisa. Saya nggak bisa, terlalu banyak loh saya. Semua yang saya omongkan itu asalnya dari Mbak Fia, sudah dikasih ke saya semua sehingga dia sendiri nggak punya. Ya, jadi Anda udah mau pergi ke acara ini di rumah saya yang ajarin. Tapi saya sendiri lupa nanti ngomong apa ya, saya kasih semua kan. Jadi saya jangan disuruh ngomong Bu, sendiri nyanyi aja. Nyanyi apa ya Bu? Apa Bu? Hah? Tombol bisa? Ya? Yes, ini dieling-eling. Nyanyiannya Mbak Fia. Oh, ini loh, ini kan ibu-ibu ini kan ora kelingan iki sapa to jane? Sinten Bu? Biyen zaman ono apa kae drama radio kae? Harga Cemara. Sahur sepuh. Siti Nurbaya. Sahur sepuh kelingan Bu. Niki sinten zaman sahur sepuh nika? Hanum. Dewi lumayan, Dewi Anjani. Imam dados napa? Kudanya Brahma Kumbara. Apa nih? Kudanya Brahma Kumbara. Kudanya ya. Oke. Kalian ibu nggih. Terus wis tahu ndelok sinetron zaman semono sing bojone Datuk Maringgi. Datuk Maringgi. Datuk Maringgi. Siti Bapak Nurbaya. Siti Nurbaya. Sinten Siti Nurbaya zaman semono?